Rumahnya mana Loren? Tunggorono. Pundi niku Tunggorono? Paling ujung Tasik naik lagi. Agamanya apa? Katolik. Kesini sama siapa? Ayah. Ayahnya mana? Ke situ, ke belakang. Oh, ke belakang panggung. Tapi ikut acara. Ya. Loren jam berapa hadirnya tadi? 7, 8? Jam setengah 6. Wah. Setengah 6 nganu, berarti masih jek sore. Ya. Sebelum maghrib. Nggih. Oh, nggih. Berdua tok sama ayah tok. Tadi sama teman. Loren kelas berapa? Kelas 4. Berarti di umur piro? 7, 8. 10. Oh, umur 10. Umur 10. Wah, iya dhuwur iki gak njai. Nek punya ngene ketutup panggung. Weh, Loren. Istimewa. Lah, Loren kan non muslim, agamanya Katolik. Kok bisa hadir di sini gimana? Ceritanya gimana? Ngefans. Ngefans sama siapa? Jenengan. Woi. Lah kenal lah sama siapa? Cik cilik Katolik yang ngefans aku, tak sambangin ning kono berarti. Di daerah mana, Mang? Tunggorono. Tunggorono. Tumbo. Napa? Tunggorono. Bawahnya Gunung Kawi. Banyak yang kenal sama Gus Sigdam di sana? Iya. Banyak Loren. Apa kapan-kapan aku tak dolan rono ya? Yang kenal banyak, maksudnya cah cilik-cilik tok apa gede-gede barang apa? Campur. Oh, campur kaya es ya. Lah nek Loren sing defend apa nih lho kok iso ngefans? Gantenge. Kok iso ganteng bareng, lah wong padha lanange biro jeruk makan jeruk. Sampai setengah 6 loh, padahal non muslim loh, luar biasa, tepuk tangan buat Loren. Non muslim setengah 6 wis mangkat. Seneng tapi sampai malam ini seneng. Seneng. Wis ngrungokne pengajian iki wau berarti. Nggih. Oh, nggih. Cita-citanya pengin jadi apa Loren? Pengin jadi apa? Pendekar. Wah, pendekar. Berarti iki musuhe badal iki. Heeh, musuhe badal iki. Niki kenal ora Loren karo kanca-kancane iki? Kenal. Ke teman sekolah? Mboten, tunggal. Tunggal piye? Wah, kenale nggih teng mriki wau. Nggih. Wah, luar biasa tapi rukun lho kanca-kancane muslim to ini. Eh, rukun, alhamdulillah. Pokoknya kudu rukun terus nggih, Loren. Walaupun dadi pendekar engko aja tarung lho. Kecuali ning dhuwur pencak dor ngono ora apa-apa. Engko gen dienekne Pak Jebeki ya. Nggih, wis ngene nek kon selawatan non muslim aja anu wae. Apa? Pancasila biyen mesti apal kelas 4 tok. Nyanyi ae wis. Nyanyi apa? Nggih. Ayo coba nyanyi apa? Nyanyi apa Loren? Bintang Kecil. Wah, iki terlalu cuwilik lho iki. Terlalu SD wi apa ya? Terlalu TK. Indonesia Raya wi apa Garuda Pancasila? Apa Ren? Semangat Ren. Garuda Pancasila? Garuda Pancasila. Bisa. Yo yo Loren Garuda Pancasila. Garuda Pancasila. La bangi go pun dibantu dibantu
tepuk tangan buat Loren. Weh, Katolik Loren. Cita-citanya pengen jadi apa tadi? Pendekar. Pendekar. Pendekar sing piye to kuwi? Kaya sapa? Esa. Wo Esa, siap. Nah, Esa biasane yo roan nok ning pondok. Ini Loren buat sangu sekolah. Nah, dapat tabungan 500.000. Ya to. Buat apa, Ren? Buat apa uangnya? Eh? Buat ditabung. Weh, cah api kok, Mas. Sama beli jajan. Oh iya, weh, siap. Iki tukane dawet iso sak rombong. Kalih sarung. Sarung mau mboten sarung? Nggih. Yeah. Mengkene kegeden dikasih bab ayahnya. Nggih. Yeah. Nah, sarung Gusik Jam Series. Iki dingge Isis. Enak AC ini sarungnya. Ning lato-lato Isis. Kalih omah kripik Sri Tanjung. Nah, uangnya nanti dimasukkan situ. Wes. Sudah, selamat malam. Makasih ya, Ren. Nggih. Nggih, ada yang mau disampaikan ke Gus Ikdam? Aku dungakno sehat ya, Ren. Nggih. Piye, semoga. Semoga Gus Ikdam sehat selalu dan panjang umur. Amin. Wes, lumayan itu donga dari anak baik. Liane ralah Mary, engko gentenan. Terima kasih, Gus. Nggih, sama-sama. Iki perwakilan Katolik WC. Sing gowo anak kae yo piye? Nah, sing gowo anak ning dhuwur kae lho, ning dhuwur. Rada maju titik iso ora? Keblegong ora engko. Awas hati-hati, beh. Wis ning kene, hup, hup, hup. Pon, hup. Aja-aja maju, hup, tong mriku. Malah ketok ning alas kok. Nggih, pun mriku mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Bu Nonik Kristiani, Gus. Bu Nonik Kristiani, agama Islam. Agama Islam. Nggih. Terus anake pinten, Bu Nonik? Nek kalih, Gus. Daleme pundi? Kula suru, ndoko. Berarti mandap. Nggih. Mandap pirang kilo kok kene? 2 kilo. Nggih, lebih. 7 kilo, Gus. Lumayan ya. Nggih, berangkat jam 5 sore tadi. Oh, lah niki anak sing nomor pinten? Nomor kalih insyaallah. Nomor kalih. Weh, ketoke cek ready meteng. Weh. Cek insyaallah, oke. Okay. Ya wis, gendang dicetakne. Ning gendong ket jam pinten jenengan gendong? Kat jam 7, Gus. Niki pun keju jane pundake. Tapi cek siap meteng ne. Oh, nggih. Kali sinten mawon wae Bu Noni? Kali rombongan Gus wau. Wah niki rombongan. Rombongane nggih. Ora rombongane jenengan niku. Rombongane garangan Wati Sorsingon Gus niki wau. Kok biasane teng pondok? Nggih. Oh, benjing Senin enek Habib Syekh lho nggih. Maulid Akbar. Nggih. Nggih teng pondok. Hadir jenengan Kang Doko? Insyaallah hadir. Wah tulisane garangan Wati Sorsingon wonge teko Gus. Terus Gus niki. Ya, wis siap. Layak mang. Pertama kali tumeteng markas Sabilul Taubah kalih yugane niki kalih kakunge Ica Gus. Bojone jenengan ilang. Kakunge niki digendong kakunge ngatos jam meh setengah sekawan dadi jamaah telah sedanten kula tasik madosi yugane Gus. Oh, kera tibakno temune teng pundi? Teng pasar templek tirose. Wah. Lha kok iso tekan. Sampe dalane kok sajenge bali teng tempate wae. Akhire lali. Nggih. Oh, sudakno ra kijolan kakunge wong liya. Repot kuwi. Kakunge beto niki yugane kula, Gus. Oh, jenengan goleki terus. Pokoke ning India ngono kae no. Wayah temu mlayu ngono ya. Nggih. Kakung ngono. Oh, nggih. Niki mumpung enek Pak Haji Beki, harapannya Pak Haji Beki gimana? Semoga terpilih menjadi wakil bupati, semoga menjadi wakil bupati yang amanah. Nggih. Duwe kepinginan ora? Kepinginan apa? Usul apa piye ngono? Gak enek. Wis pokoke bojone ra ilang ngono ya. Nggih. Kuwi mang bojone jenengan iki mang lho. Iya, Gus. Wah, ya wis. Piye dibedhek ya Bapak sabar sing ngono tok ya. Ya wis. Apa selawatan no nggih syarat Mbak Noni? Liyane urung enek sing selawatan ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin dibil qulub.
wasobihi wasalim. Ngamutan Gus rotok ndredeg niki. Mboten napa-napa. Niki sangoni pira ya? Serasa kakek umume kaya liyane mang mas wae bojone ya jek enek. Bolone akeh. Nggih. Wis ngene damel Mbak Noni 300.000. Alhamdulillah. Dingge bolo-bolo nih, didung nggih kas 400.000. Alhamdulillah. Ngono ya. Matur suwun sanget nggih Gus, mugi-mugi panjenengan pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, panjang umur. Amin. Kagem kru sedaya mugi-mugi diparingi panjang umur sedaya. Amin. Poh mari entuk sangun dungane lancar. Kaji Beki terpilih nomor 1. Amin. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jawa Tengah barang. Nyapo kok maca selawat iki mang sebagai bentuk rasa cinta, rasa mahabbah panjenengan dateng Kanjeng Nabi. Li'annan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah dawakan man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Ketika seseorang itu mencintai sesuatu, pasti dia itu sering menyebut namanya. Kaya wong ngendi kene iki? Resap ombo, ndoko, nyawangan. Iki kok rodok demen karo aku ngono tenan. Obah titik ngomongne aku wae. Wingko ning pasar ngono. Gus Idami mambengi bahas ngene, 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 ngene. Bocah nom-nom demen karo aku, wingko ya ngono, cakruk iki. Bahasaku. Rodok kilaf-kilafe mendem iki lho, botol iso-iso gambar kuwi nggo. Lho tenanan. Dadi saking demeni ngomongne. Lah, membicarakan itu salah satu sebagai bukti rasa cinta. Mulane jenengan nek pancen demen karo Kanjeng Nabi, aku dunia sregep maca selawat ning Kanjeng Nabi. Dan selain itu menjadi bukti rasa cinta, ku imang ya iso nekakne fadilah-fadilah sing luar biasa ngoten niku. Nah, mila kaya ibu-ibu kan kadang ya ngono kuwi. Demen karo bojone, demene nemen ngono ya wis. Bapak umang ning dito, nduk ngene-ngene-ngene-ngene. Mang pamite jam 09.00 mulih, saiki wis jam 12.00 kok rong mulih, jane ning ndi? Padahal kok kadang nek mulih ya mek kok sawang tok. Karo mbok-mbok iki lho ora dikon nyapa-nyapa, didemok ya ora, pokok roh urip ning ngarep TV wae ya wis. Tapi nek ra enek kok goleki ya kan ngono iki. Wong demen ngono kuwi, wong demen ngono kuwi. Wis kaya ibu-ibu ditinggal anake mondok barang ngono kae. Ning omah jane yo pengen seneni ya. Barang tinggal pondok nangis. Akhire mumet bengi ga eneh arepake. Wah, endel. Lah, mulane nek jenengan pancen seneng karo Kanjeng Nabi, tresno karo Kanjeng Nabi, nomor siji akeh-akeh maca selawat. Nah, selawat rawana-rawana selawat Jibril kaya kuwi mang wayah flash timpakne mang selawat Jibril. Ku selawat Nariyah kaya ya enek, selawat Tibil Kulub ya enek, selawat Fatih ya enek, selawat Munjiat ya enek. Wis selawat niku kuwatah banget maceme. Wis sak demene panjenengan sing di kabeh duwe keistimewaan dhewe-dhewe. Terus nomor loro, nek panjen tresno karo Kanjeng Nabi malih. Kan iki mang temane iki Maulid Nabi. Berarti piye carane awake dhewe sak liyane ngagung ne Rasulullah menanamkan rasa cinta terhadap Rasulullah. Lah carane wau tak bolan baleni, sing pertama adalah selawat. Carane nandur tresno. Sing nomor loro apa? Nek jenengan pancen ngaku tresno kali Kanjeng Nabi. Nomor loro adalah itba'u sunnah. Piye carane jenengan niki wau mengikuti sunnah-sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wis globale sunnah-sunahe Kanjeng Nabi pripun? Pokoke jenengan berusaha dadi wong apik. Ya sunahe Kanjeng Nabi akeh. Sing sederhana Kanjeng Nabi niku mesem karo wong ra gampang jabrut. Kanjeng Nabi niku entengan. Kanjeng Nabi niku wau tiange mboten kaku. Kanjeng Nabi niku wau dijak jagongan penak. Kanjeng Nabi niku wis pokoke selalu melakukan amal soleh. Piye carane jenengan iku nglakoni amal soleh dadi wong apik? Piye carane jenengan iki senantiasa menghindari kemaksiatan? Cara ngibadah ki ya cara Islam, Islam sing tenanan. Cara aja mek gur bareng ngaku Islam, Islam KTP ngono. Mek Islam Islaman kowe nek berkat teko.
biasanya lingguin yang dompal gitu loh. Lah, kelambinnya putih gitu loh. Lah, karo gocek isirah kayak mikir utang ya. Nah, ayo aja jadi sing Islam-Islaman, Islam sing tenanan kok isin kali. Sing agama lintunge tenan sing taat-taat sing sregep-sregep isin. Nah. Nek pancen pengin dadi wong apik, jenengan kudu menghindari sesuatu yang sulit untuk menjadikan panjenengan baik. Lah niki kula wacakne. Dados wonten dawuhipun ulama qola ba'dul hukama'i. Ada dawuhnya ulama-ulama ahli hikmah. Ulama-ulama terdahulu sing pancen alim-alim ampuh-ampuh tenan. Wong niku nek pengin iso nglakoni itba'u sunnah, sunah-sunahe Kanjeng Nabi. Gus kula niku jane ngerti nek poso niku apik. Ning yo niku arep nglakoni poso wabot. Yo enek cah cilik-cilik rame ning dito iki suarane. Kin anakmu lo kin. Kin. Lah yo aja rame kok malah celuk-celuk. Aku jek ngaji aja celuk-celuk. Kok malah celuk-celuk dipengin rame malah Gus. Malah budrek aku. Nah. Qola ba'dul hukama. Wonten dawuhipun ulama-ulama ipun Allah Subhanahu wa taala, ulama sing alim, ulama sing ampuh niku dawuh. Nek jenengan pengin iso itba'u sunnah nglakoni sunah-sunah Kanjeng Nabi enteng. Karena kadang wong kan ngene. Kula niku jane ngerti Gus. Nek ngaji niku apik, ning mangkat ya angel. Kula niku ngerti Gus, nek salat kuwi wajib, ning yo nglekasi lho angel. Kula yo ngerti Gus nek mendem yo ora apik, ning ngendhekne iki lho yo wangel. Tau mikir ngono to? Kula yo ngerti Gus nek ngeslot elek. Tapi nek ra nglakoni gatel. Sak ndok-ndoke gatel. Yo kok cah iki sing ning dhuwur sawah Tegalan iki lho. Nek tukang ngeslot kabeh. Lah, kula yo ngerti Gus, rasan-rasan iki elek. Ning mbuh bencethok kanca kula iki hawane pengen ngomongne wong ae. Lambe iki roken nek ora digerasa-rasan udunen. Umpune ngono. Kula iki adu-adu ya ngerti Gus, elek adu-adu tapi ya Allah Gus, nek ora ngedungno ya ora penak. Ngapusi wong iki ya ngerti aku nek elek, ning nek ora ngapusi ngono kaya enek sing kurang. Kuwi enek wong model ngono kuwi. Lah mila nek jenengan pancen pengin nglakoni sunahe Kanjeng Nabi terus dadi wong apik sing tenanan, hindarilah perkara-perkara yang menyulitkan panjenengan untuk menjadi orang baik. Lah dawe ulama ahli hikmah arbaun man kunna fihi fahuwa mahrumun minal khairi kullihi. Sebagian ulama ahli hikmah berkata bahwasanya ada empat hal yang apabila empat hal tersebut ada di dalam diri seseorang maka ia akan terhalang mendapatkan seluruh kebaikan. Dadi enek patang perkara. Nek patang perkara niku enek ning uripe panjenengan, ada di dalam kepribadian panjenengan, maka kamu akan sulit untuk menggapai kebaikan atau menjalankan kebaikan. Patang perkara kuwi mang opo ae disemak sing tenanan. Sing pertama adalah al-mutatawwilu ala man tahtahu. Al-mutatawwilu ala man tahtahu. Orang yang sombong terhadap orang yang berada di bawahnya. Uang kuwi angel dadi wong apik tapi nek wong kuwi mang uripe sombong. Roh wong ngono nyawang mesti wong iki sak ngesorku. Boh iki wong iki omong apa? Kuwi angel dadi wong apik. Kuwi dielikne ya ora bakal kenek. Dadi wong niku nek gampang nyawang uang kuwi mang sak ngesore, dia akan sulit untuk menjadi orang baik. Al-mutatawwilu ala man tahtahu. Krana wong cilik cah cilik iki mang ya urung karo anek salah. Wong gedhe urung karo anek bener. Wong sing ketarane disawang ae dhewe apik ya urung karoan bener-bener apik. Artinya kita itu memandang orang lain itu harus biainir rahmah dengan penuh kasih sayang. Peh wong kuwi agamane beda karo ae dhewe aja sampe ae dhewe nyawang poh mesti bener aku. Peh wong kuwi mang keyakinane beda karo ae dhewe poh mesti bener aku. Jangan seperti itu.
peh wong kuwi mang umure luwih cilik sokake dhewe, aedhe malih nyepelekne. Oh, jangan seperti itu. Peh wong kuwi mang wis sepuh pikun. Terus aedhe malih nyepelekne, gampang nyawang wong sak ngesore. Jangan. Kudu dihargai. Mulakno dawuh Imam Ghazali, wong kuwi nek ngenyek menungso, kamu itu ketika menghina sesama manusia di antara panjenengan, secara tidak langsung kamu itu juga menghina Yang Maha Kuasa yang menciptakan manusia tersebut. Mulakno kuncine sing pertama, nek pengen dadi wong apik apa? Aja gampang remehne wong sing sak ngesore panjenengan. Kok uripmu wis gampang remehne wong sak ngesormu? Wangeh dadi wong apik. Niku dawuh ulama-ulama terdahulu. Jadi karo wong ngregani. Ha, kaya karo sapa wi sing biyen tak cukur awakmu ya. Jenenge sapa? Gopli, wis tobat tenan borong kuwi. Belajar, cek mendem. Titik. Wah kadang-kadang. Iki mang ra mendem. Nyapa ra mendem. Wah bakule tutup. Wah. Riyen kan pertama cetok aku mendem to kuwi. Heeh. Bar kuwi tak cukur rambuté. Tapi rambut dhuwur tok. Tak cukur. Iki mang wis cetok aku Gus kula gopli Gus ngono. Wis alhamdulillah. Wis ra patek mendem ya tapi sudah to pisan. Lah kuncine kuwi pli, nek pengen tambah apik Gus kula niku angel ngelereni mendem. Diling poin sing pertama aja gampang ngremehne wong sing sak ngesore awake dhewe. Panggah ngregani wong, cetuk wong ngono mrak mantu, aja cetuk wong nyapo-nyapo ngono aja. Omong apa kowe ngono. Semisal cetuk tokoh-tokoh ngene iki, tokoh-tokoh Kristen, tokoh-tokoh Katolik, tokoh-tokoh Buddha, Hindu, ngene ya panggah apik nyapa, cetuk yai-yai monggo ngono. Aja kaya preman kaya mbiyen ngono karo ngluwili pertama cetok aku kan wing ngene ngluwili ngefly ngono. Kakek cukrik ngono. Lah, sing diarani sombong niku napa dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-kibru batarul haq wa ghamdun nas. Sombong itu adalah menolak kebenaran dan merendahkan manusia. Sing diarani sombong niku adalah al-kibru batarul haq wa ghamdun nas. Wong niku wau menolak kebenaran, diomongi ora kenek. Le, sampean iki aja ngene, aja ngeslot. Delok ento, ibu kulkase wis kadol. Montore wis kadol panggah ngeslot. Le, kowe iki aja mendem. Kancamu ngomongi, kowe aja mendem lambungmu kok ngene ngene ngene, kowe iki ngerti apa? Kowe iki sapa? Lah, menolak kebenaran. Duk, aja buka aurat nemen-nemen, masya Allah rokmu sak udel lho. Malah dibuka tekan dhuwur. Lah iya, duk nek numpak montor aja ngono, numpak montor mah ngwedet. Dodone dijuwenot ne ngono kae. Eh, malah engko nyapa Mbah Lurah. Monggo Mbah Lurah, pinarak ngopi-ngopi griya kula niki lho. Rondo teles niki. Malah endel kaya ngono. Wong ya teko, mbuh kudunge apa ngono lali aku. Wong ya peteng ngene iki, ra tek ketok. Heh. Lah iya, nduk aja gampang dolan karo cah lanang. Rapi, wong sampean iki uduk bojone kok dolan karo cah lanang. Nyapa to, Bu? Ngene-ngene. Lah, wis. Kuwi termasuk sombong ngono kuwi, diomongi ra kenek, dilikne kancane ra kenek, wong tuane ra kenek, dulure ra kenek, dilikne gurune ya ra kenek. Lah, kuwi termasuk sombong. Pokoke sing diarani sombong kuwi batarul haq. Dia itu menolak kebenaran. Wa ghamdun nas, dan dia merendahkan manusia. Lagi kudu kok hindari. Karena nek ra kok hindari angel dadi wong apik. Nah, sing nomor loro napa? Wal aku liwalidayhi. Uang sing angel dadi wong apik sapa? Anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Wal aku liwalidayhi. Bocah kok wis duwe karakter wani karo wong tuane, angel dadi wong apik. Angel mulakno kaya jenengan kuwi peh jenengan wis sepuh ya ngono aja sampe wani karo wong tuamu. Bocah iki kadang nek diunggahne derajate, dia merasa lebih mampu daripada orang tuanya. Lah ini awal dari keburukannya. Delon wis hasil survei membuktikan banyaknya orang atau anak yang berani kepada orang tuanya
dia itu mesti sulit dan tertatih-tatih untuk menjadi orang sukses. Angel tenan dadi wong sukses. Mulane kuncine kuwi mang nek pengin dadi wong apik, hindarilah untuk durhaka kepada orang tua panjenengan. Semakin kamu meratukan orang tua, semakin kamu menghargai orang tuamu, kamu akan semakin cepat dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Delok bocah kok kulino, ketarane pinter tapi maneni wong tuane. Ora patek payu engko, ora patek manfaat. Bocahe ketarane utun culun dundun. Dijak omong ya lepo-lepo, tapi karo wong tuane sendika dawuh, delok luar biasa. Wis sapa e deloken wong sukses ngendi ae sing suksese awet. Dia pasti luar biasa dengan orang tuanya. Karena salah satu pembatas yang menyulitkan orang itu menjadi orang baik, sing ngalang-alangi wong kuwi mang iso dadi wong apik iki angel, niku adalah wong sing wani karo wong tuane. Wal aku li walidayhi. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nggih dawuh, salasatun layat ulul jannah, ada tiga golongan yang tidak akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Diling-iling ya. Salasatun layat ulul jannah, ada tiga golongan yang tidak akan masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Ngeri banget lho iki. Sing pertama sapa? Al aku li walidayhi. Anak yang durhaka kepada orang tuanya. Bocah sing wani karo wong tuane maneni, pengin montor jejeg lawang. Wani main tangan, misui karo wong tuane malah maneni, tapi karo gendakane ngono basa mlipis, nggih yang ngono. Piye nek bocah ya teko. Biasane kudunge coklat. Ayo karo wong tuane ngono wani, karo wong tuane nyapa to mak panggombong nduk macake aja kaya ngono. Tapi isuke lho we anak-anak karo gendakane apa? Sudah bangun belum yang? Sarapan dulu nanti berangkat sekolah. Jemput aku ya nanti. Oke. Mangkat. Los, wong tuane njauk tulung. Nduk tukokno brambang to. Ya Allah, Bu ora ngerti jek repot kaya ngene iki lho. Panggang gigi, cangkeme sampe abang kok caos lho. Oh. Le, aku njauk tulung to, Le, wangono ning sawah iki mang ngirim wong lep. Ya Allah, gah aku. Ora level, malah guling ning galengan ngono. Tapi enek gendakane udan terus. Jemputen aku ning pom samben, siap ready. Kuwi. Bocah yo teko kuwi, roh aku. Sing ning Tegalan kono ya enek. Ning kono ya enek bocahe teko wi wonge. Dadi karo wong tuane malah maneni karo gendakane opo? Inggih dilalah adem gendakan pirang-pirang taun, tibakno terope karo wong liya. Lah. Guling-guling tibakno, akhire sambat ning guse kono. Gus ngapunten, ya kowe anjen cah tolol ya tak konokne. Kuwi akeh kejadian ngono kuwi kadung digondang gandengi ben malam Minggu wah nek ngomplok ndegep doro ya lho. Ngene cethuk uwang ngono wis kok donya itik dhewe ngono arep ngwedet ngamplok ngetapel dilalah netone rapas arahe rapas undangane jenenge arep wong liya weh lha kuwi sakitnya di sini ngene ngene heeh lorone ati ning kene arep ning manukmu kuwi lha iya mulane aja gampang maneni karo wong tuamu, karo wong tuane ngono maneni apa wegle nek bocahno karo wong tuane mah kemlet. Iya ya, Bu, ngono. Ta engko we anak-anak gendakane ngono. Sugeng dalu sayang. Besok pagi kita kemana? Ke WC. Ngising. Bocah tolol. Neh. Ngono ta biyane cacah kuwi, ha ta? Lah kowe iki metu masamu kok wetenge gendakanmu apa piye? Eh, karo wong-wong tuami gembel awakmu sangang wulan metu ngeden tarwane nyawa. Lah gendakan mek roh gedhe kuwi kok. Kadang malah nyelengi dhuwit ngono gayane sampe engko ulang tahun ngadu, ngedol kenalpot, ngedol apa? Perjuangan. Udan ditendang, gunung disigar. Apa-apa dilakoni, ya toh?
demi yayange. Barang wong tuane mek ngongkon tuku gulai lah. Nek nyecret teko toko. Wah, lagi lah. Jambul biru, gitu. Toh. Iki Pak Haji. Nggih. Nah, ini tokoh-tokoh non muslim. Nah, monggo Pak Haji mriko, nggih. Niku Pak Andreas dari Kristen. Nggih. Nah. Wes, pinarak mriki, Pak Haji. Radi maju Pak Haji. Nah. Piye? A1 Haji Beki ya. Ya iya. Wah, wonge teko. Sing kok kono ora ketara to? Ketara to? Eh? Dalane ngene lho Mas Lai. Andile. Lah iya. Lah kok Pak Jibeki ngene sukses. Iki usahane akeh. Iki ngomongne niku wae ngomongne bekti karo wong tuane. Lah. Ngene kan ketara. Lah beliau iki sukses. Wis sukses, wis. Apa jenenge? Gudange akeh, wis napa-napa wis tata kabeh, ekonomine tata kabeh. Tapi bektine kali tiang sepae nggih luar biasa. Kaya ndik wingi ajeng napa niku arep maju niki dadi calon wakil bupati Blitar niki. Nomor 1 ya saderenge pamitan kula, saderenge pamitan nyuwun pangestu bunyai-bunyai tokoh-tokoh sak Blitar niki. Nomor 1 niku nggih wong tuane. Wong tuane riyin pamiti sungkemi wong tuane, ibuke kalau ayahnya beliau kan sudah sedo. Mari ku ya zaroh ning makome wong tuane, tapi ya niku malah dituwa to kabeh karo Gusti Allah, dicukupi kabeh karo Gusti Allah. Lah itu salah satu kunci kesuksesan. Lah wong akan sulit menjadi orang baik kalau dia itu yang nomor 2 itu berani kepada orang tuanya. Lah tak lanjut nih. Salah satun layatul jannah al aku liwalidayhi. Enek telung perkara, telung uang sing ora bakal mlebu surga ni Gusti Allah. Yang pertama adalah al aku liwalidayhi, yakni orang yang berani kepada orang tuanya. Sing nomor loro napa? Wal mutminu alal khamri. Uang sing acarane panggah mendemai. Lah kuwi lho. Ai ila. Nek kowe bendina hari-harimu malah mendem ora kok sudo, mlakno goblimang di cahe kok ilang nek. Lah kuwi sudonen. Daripada sok aku ngejak kowe ning surga kangelan. Lah kuwi sudonen. Saiki seminggu ping pira mendemmu? Oh jarang. Sewulan ping pira? Oh, sewulan 2-3 kali saiki. Biyen pira? Pirang dina pisan? Nah, biyen setiap hari sak durunge cethuk aku, saiki sak wulan wis ping 2-3 wis lumayan. Nek salate kok urung salat, minimal kadang cakruk tok ning masjid ngono. Cakruk tok enek adan cakruk salate wis istiqomah. Wis Jumatan. Lah wis, engko berarti tak sangoni neh. Engko tak kei kenang-kenangan engko. Tak kei kenang-kenangan apa ya? Apa sarung kuwi tak cepot engko. Eh? Tak wene kowe engko. Aku udan berarti. Lah iya. Sarunge margone engko tak cepote. Tak wehne awakmu ya. Margone dadi gen gondal gandul. Dadi nomor loro uang sing angel mlebu surgane Gusti Allah, wal mudminu alal khamri, uang sing pecandu minuman keras. Mila ya Allah, senajan nek dhewe cek elek, mungkin nek ning daerah kene nek uang sing cek pecandu minuman keras titik-titik. Titik-titik disudo. Aja malah titik-titik kok telateni. Lah kuwi mah jeblos. Sing nomor 3, nop sinten tiyang sing angel mlebu surgane Gusti Allah? Wal mannanu bima aqta. Yakni adalah orang yang selalu menyebut-nyebut pemberiannya. Wal mannanu bima aqta. Uang sing gampang mungkit-mungkit pemberiane. Mari nyumbang masjid ngono, wah kembien kubai aku. Mari nyumbang rondo ngono, wah kembien anakku, weh orang ngono. Konsepnya orang ngono, kleru. Masanya gopli ya, biye. Masanya alipapeng ya, biye. Lah, semisal mari nyumbang apa, mari ngekei apa, nenek uang, fakir miskin, dibantu apa, ngono. Dilalah disebut, weh panggah diomong nih.
Wis panggah pokoke ngungkit-ngungkit. Lah niki angel ngedang-ngedangi dalane awake dhewe mlebu surgane Gusti Allah. Mugi-mugi awake dhewe kabeh niku dipun tekdir saged bekti kalih tiyang sepah kita, saged ngedohi kemaksiatan lan mugi-mugi awake dhewe kabeh niku dipun paringi istiqomah nglakoni amal soleh, terus mantun niku dipun paringi keikhlasan. Amin Allahumma amin. Bahkan niki ngomong nih masalah bekti kalih wong tua niku wau. Bahayane wong kuwi nek wani karo wong tuane. Dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu dzunub, jadi saben-saben dosa yu akhirullahu masya'a minha ila yaumil qiyamah illa uququl walidain fa innallaha yu'ajilu li sahibihi fil hayati qoblal mamat. Allah akan mengakhirkan balasan setiap dosa hingga hari kiamat kelak. Jadi dosa kabeh niku, dosane awake kabeh, sesuk bakale karo Gusti Allah diakhirne. Illa uququl walidain, kecuali dosa durhaka kepada orang tuanya. Kecuali jenengan niku wae nek maneni karo wong tuamu. Wis panggah wani ya karo wong tuane. Wis bentuke apa ae mbuh, wis yo angen-angenen dhewe. Niku bakal didisik nendang dibales karo Gusti Allah. Tapi nek dosa liyane sesuk diakhirne kabeh. Nila kados sak dhewe kabeh piye carane monggo ndang ditobati nek wani karo wong tuane niku wae. Kranten Allah akan mempercepat balasannya pada waktu dia masih hidup sebelum ia meninggal. Jadi saat durunge wong niku wae dijikuk nyawane karo Gusti Allah, niki bakal dibales. Wah, bocah iki tau misuwi wong tuane. Mbuh kuwi engko balese liwat anakmu dhewe genti misuwi awakmu apa piye wis mbuh. Bocah iki karo wong tuane tau ngaploki. Mbuh kuwi engko dibales kowe dikaploki wong apa dikaploki anakmu dhewe yo gak ero. Wis pokoke balesane sak durunge kowe dijabut nyawamu. Mila nek jenengan duwe dosa karo wong tuamu ndang getunono, ndang njaluk ngapura, nek duwe masalah kula pripun Gus kula iki ora kuat nek dicecreti wong tuwa, nyisih. Meneng daripada maneni nyisih. Seturu ngono ae. Daripada kowe ndadak nglawan daripada kowe. Lah kula pengin ngantem wong tuwa kula rada khilaf Gus. Ya ta sa tembok ae. Kok malah antem dhuwit apa dhuwit kowe dhuwit. Nah, mila ngoten niku. Dadi sing nomor loro niku wau, nek jenengan pengin dadi wong apik aja sampe maneni wong tuane panjenengan. Sing nomor telu napa? Wa may yahqirul gharib, orang yang mudah meremehkan orang lain. Gampang remehne wong liya. Nyepelekne wong liya. Heleh, wong iki lho ketarane koyo ngene. Duwite pira? Heleh, wong iki lho ketarane koyo ngene. Leleh. Pokoknya bener wong iki nyepelekne, nganggap rendah. Lah, orang yang suka merendahkan orang lain, dia akan terhalang menjadi orang baik. Mulakno awake dhewe nek ning Islam ning agamane awake dhewe kali Kanjeng Nabi niku diwarai tawadhu, man tawadhu alillah rafa'ahullah. Wong kuwi nek andhap asor, wong kuwi ngregani wong liya, wah insyaallah dia akan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kok ya Pak Ji iki acarane ngono nek takoni wong ngono biyen tak takoni, Pak Ji, asete jenengan wonten niku pinten no? Ah kirangan Gus. Penting tumpaki, aku nyawang kendaraan kok akeh, omahe apik, gudange akeh, usahane gedhe. Ngoten niku artane njenengan pinten ae mboten ngertos, Gus. Penting dilampahi mawon. Masyaallah. Lah kok barang dilebokne apa kan arep macung mabuk ngene iki lho. Arep macung mabuk ngene kan biyane dicek apa ngono iki jenenge aku wis ora paham. Lah tibakno ipo berapa puluh M ngono. Dadi wis berapa puluh M ngono. Dadi penak mulakno pilihan. Lah lho wakil bupati lah Pak Rianto kan wis apik yo iki ora kok kampanye lah Pak Rianto kan biyen yo apik nggih to yo ora enek masalah yo apik sae piantun sae lah iki calon wakil bupati ini yo wis sugih wis tata ora golek apa-apa lah bahaya lah nek awakmu ora kenal sapa piye ngono terus barno wonge piye ora kenal ngono biyuh bahaya wae ngaspal ngono iso malah disaki dhewe duwite malah repot.
Nek Pak Haji Beki ora golek apa-apa, wis duwe. Milih jambul biru iki malah penak. Ya nggih. Dadi wis duwe barang-barang. Jadi di nek takoni biyen ya ngoten nek cethuk kula ngono Pak Haji nyen. Badan ku pedah motor apa yang duwe, tak jak pedahan motor yang duwe, mobil apa yang duwe, kadang malah tak go ngaji jaman biyen ya an kendaraan ini wong ya entengan tak takoni kirangan Gus lan dilalah wayah didata kuwi apa bahasane aku ora roh kuwi LH napa LH KPN kuwi poh berapa puluh miliar poh ya iki cocok iki wis ora golek apa-apa gek masalah sedekah nggih mboten nate belajari kula dadi nek akhir tahun niku lha niki sing cerita kula ora apa-apa nek Pak Haji Beki dhewe sing critaan riya nggo ini sing cerita aku, karena aku sing biasanya tangga-tangga aku oleh desa kula tahun ini jian oleh tahun wingi sak kecamatan Wonodadi ini mesti oleh akhir tahun ini sak kecamatan Wonodadi jadi sak desa itu mesti rong ewu, telung ewu wong ini zakate beliau ini jadi ini ngomongnya sosial wis orang belajari nah, milo masya Allah, pangestunipun mugi-mugi hajate Pak Haji Beki ini jadi calon jadi wakil bupati ini wau diijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Syukur-syukur mugi-mugi mengke ditakdir iso ngayomi panjenengan sedaya. Muga-muga engko makmur ngoten nggih to. Tapi ning kene ya kudu ditata niki Pak Haji nggih. Modele koyo ngene ngaji sampai cokot tengu kabeh koyo ngene kok. Yo sampai koyo ngono kuwi. Wah, sampai A1 koyo ngono kuwi. Yo. Lah yo kuwi masyaallah alhamdulillah. Tiange nggih mboten ngoten niku, penak ngoten niku. Wis mila nek pengin diunggahne derajate kalian Gusti Allah sing nomor 3, nek pengin jenengan niku pengin dadi wong apik sing tenanan, wa mayyahkirul gharib, aja gampang ngremehne wong liya. Sing nomor 4 nopo? Nomor 4 piye carane panjenengan niki wau wa mayyu'ayyirul masakin limaskanatihim. Orang yang mencela, jadi nomor 4 niku wong sing mencela atau menghina orang miskin karena kemiskinannya. Ojo gampang remeh nih wong cilik. Lah niki, nek jenengan kok wis duwe kebiasaan remeh nih wong miskin, niki jenengan niku angel dadi wong apik. Mila patang perkara niki wau jenengan hindari ning uripe panjenengan, insyaallah jenengan gampang dadi wong apik lan gampang diunggahne derajate kalian Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Amin. Pak kono emang lho sing kudung biru klambireng mesakne kono. Lho ndang ngateke kudung biru klambireng kae. Mesakne kae. Lho kene lho masuk sih. Pernah ya? Oke. Nyapa? Iki ping mang ya mesakne pacare iko mang peh lali aku. Rondo yaan. Yo ngalah, rondo teles piye to. Wah, jan iso kaya ngono iki piye iki grup apa iki? Ai po enak ya hawane ning kene ya. Mare rukun iki lho ya. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Ibu Nurul Aini. Panggilannya Bu Nurul. Dalamnya Bunti. Melingi. Mbok pirang kilo kok kene ya? 18. Nggih. 18. Kae sinten Bu Nurul? Rombongan 6. Tiang 6, mobil napa motor? Pickup. Mbok. Bahaya. Nggih alon-alon nggih. Nggih. Bu Nurul, putrane pinten? Sekawan, Gus. Sekawan, kalih jenengan sedaya? Nggih. Lah garwane teng pundi? Sampun ninggal, Gus. Pun ninggal? Nggih. Lah pun ninggal nok iki. Masyaallah. Lah terus nyambut damel teng dalem napa? Dateng TK, Gus. Mucal TK. Momong lare alit maringi makem ipun gizi. Bagian masak. Nggih. Lah terus putrane paling cilik umur pinten? Sampun nembe lulus STM. Alhamdulillah pun mentas sekolahnya nggih. Nggih, Gus. Tapi dereng nyambut damel. Dereng. Nyuwun pangestune nggih, Gus. Amin. Mugi-mugi sedaya nganu. Rin suami napa sedone? Sakit jantung, Gus. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pun pinten taun? Sedasa taun menika. Ya Allah. Dadi
jenengan wekdal nyekolah nih putra niku nggih niku wau maringi gizi TK niku. Nggih, Gus. Masyaallah, nggih nggih nggih. Mugi-mugi paring kesabaran Bu Nurul. Nggih, matur sepanjang Gus. Sering derek pengawasan kula punan. Sering mboten kenging diitung, Gus. Teng pondok nate. Datang Sorsingon. Oh, datang Sorsingon. Nggih. Benjing napa niku Senen. Nggih. Enten Habib Syekh. Nggih, Gus. Senen. Nggih. Niki hadir barengan wati. Ya. Insyaallah. Hadir. Pacar Eko hadir iki. Ya. Ya wes, si loro, telu, papat, lima, enam, pitu. Ki krono yo janda akeh. Pinten iki? Pak sabar. Ini ahli paping di masjid iki. Wong nggih. Nggih, niki angsa rezeki 1 juta. Pangestune nyandungakne. Matur sembah nuwun, Gus. Kulo nyandungakne sehat kali pangestune niki Pak Haji Beki didungakne. Nggih. Mugi-mugi Gus Idam paringi sehat, lancar, panjang umur. Nggih. Niku wau sedekah panitia nggih. Nggih. Haji Beki jaya. Amin. Maju. Amin. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun sanget nggih Gus. Nggih, sami-sami. Sampun Gus. Nggih, pun cekap. Nggih. Wis. Alhamdulillah, pun cekap nggih. Nggih, kula kalih titip, pokoke saestu niki titip Pak Haji Beki niki dulur ST nggih. Wis disengkuyung bareng-bareng mugi-mugi dados mugi-mugi barokai nggih. Saat ini kula waosaken doa monggo panjenengan sedaya memohon kepada Allah dengan menurut keyakinannya masing-masing dan berdoa kepada Tuhan yang Maha Kuasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ya Allah.